Anugraning Jawata apa baya pirantine pemuja menyang sang Marudaning Gajah sinandha punang sela kina bangku mendeng kulun kuku sing dawa sang nata mapan mlandene datan kina capo geger pasilakan Jawi Waktu nyoba wae mantap mapan sagunge ngalogo Boksara tambur seruling menyang kendalodak gendera miwa kekondo mawarna-warna Jalatiana Sri Kawuryan Semantara semandangan sugih kendal bodohan Jebling-ling belbutung bawor wani-wani ning nantang marang Ratu Mandura Prabu Baladewa apa ora ngerti kabare Prabu Baladewa Nalendra sinau dadi jagoning dewa Turat tangkara murkane Nalendra ingkang gawe gegere kayangan sapa sing tetemake Baladewa Ratu Ratu sing arane Bendor sinten Ratu mula nombong iki Lah kowe apa kowe Ratu be pamer nyong dening dadi arte ora apa arte lor datang gendulan undangan rt ler wani karo Baladewa wani mawon kula ngarani barang bener teng pundi-pundi iki wani kejawi kula luput ya kula mboten wani bagus loro apa sing mbok jaluk sing bejo sing bejo ku aku hancur kakek ngomong ono bisa ora pindho aji apa aji wedhus ucul
ngarane ngacuri kemaku raga ngaso tetek kaya botol-botol ora pancreting kurang esti perkara indah tuaca ayo sapi pewirangan kula bobo kalian si bawor ing atase bawor ponokawan getimbal 27 paribasan ceblengere kula butuh ning nyatanipun nganggo aji wedhu sujud kula dipun tatap dene kaya jebol-jebol bobo ojo dilalah aswatan ora melu kok Aswatama mboten melu. Jangan ger Aswatama melu kae bocah sing pinter ngrampungi gawe. Aswatama anak kula niku pinter nyambet gawe trampil trinting cukah tengginas. Ngerti karo kekarepane mungsuh, kepiye carane muring mungsuh bisa kasoran. Swatama dilala ora melu. Mboten melu, ora melu. Kayak nopo bobo, Agilara utuh kok. Pucuk. Swatama kok nyambungi watang utuh ngejem kumbul ruwet kok malah ora melu. Jangan ger melu tuh ning kowe swatama kok tepe wiwin. Kowe nak jadi jalur nang kaki wito. Gelang kandunge. Cuma malah swatamane ora melu. Pun gandeng Swatama niku cetha mboten tanggap lho wong bapake arep dadi manten kok malah anake ora melu. Katimbang kula tandingan bawur menang ora kondang kalangi wiwiran. Panjenengan niku napa wangsing Dewa badhe boyong ngurusi kanthi? Nggih. Awit kula niki kondang pendhita ampung. Kula niki pendhita Yoni, tambah Yoni yen kula menika pala-prama kalian para Sri Kandhing. Niku tambah Yoni tambah ampung. Yen pancen panjenengan pendhita ampung. Bawur menika ponokawan. Cobi tandingono bawur. Kinten-kinten wani karo bawur napa mboten? Ayo. Ngaku pendhita ampung kudu boyong wanita tata priya. Kira-kira wani karo bawur apa ora? Aja mung tanyake kongkon. Lha kongkon sih gampang. Gampang. Tua. Lambola. Wong bawur dilawan. Ora ngerti kok katoke sesek. Kalau tibane ol. Oh, kudune tibane. Oh, ora usah dipikir. Kaya ngono kok ya dadak dipikir. Rampalan ku yo sakarepku lho. Oh, dadi jager gawat tenong isine jeruk. Geden bokong geden turi putih. Oh, anak kenthong kayu jeruk mlebung senthong nyideng sentir. Bakul kopi kae. Bibiku kae. Ampun kaya niku dicune. Nikah. Iik nikah. Aja kenyong isin hari kanjang. Menika nonton perangi Kartomar mau mawon dicune. Yeah,
kaya tugu Sinokarta. Satring Banjar Jumeneng Giradinarya Dursasana. Senajan perangan iku ora nanging tinggal mensorong netrane bebasan kaya sira kembar.
Dono pindho cangkeming baita. Para wis ngulur dadi lati pinter-pinter abang kaya siki lupus kanjang. Mojo gingsul rek maneh gimbal. Denu daludal. Dena duladul cambrane kaya ana gundiwang-liwung. Mangono mijine sesumbare Raden Arya Dursasana. Lengeng-lengeng semlon-melon pindaguri. Anak Werkutara Antarja. Senajan kowe kondang Diktaya Sekti Mandra Gunawuda Bapatri Tanding. Nanging pun wong kuwi tau tatih-tatih tau mbedhah Praja Boyong Putri. Aja indo cekel rangganjel drama dadiran pati sempal-sempal. Mau ki ora dengenmu. Ayo le. No. Ora sangaru biru anggone Pendhita Donar Boyong bibingmu ora Srikandi pancen bisa ngladeni parang kriyaku bagus lakon gangsar dadiran pati. Anggonmu tanding karo Antarja kepiye? Pangestunipun man. Pangestune piye? Kula kawon man.
Wis ora denger ngisin wong perange kalah kok guyu kowe ngger. Mulane sing jenenge perang iku kudu sing ati-ati nganggo ngilmuning peperangan. Upama Antareja nubruk kiwa mlumpate nengen. Nah, tubruk nengen mlumpat kiwa. Nah, candak musarane Antareja tendang. Bayar. Ngomong kepenak. Ngomong niku lambe niku ilat ora ana bandunge kepenak. Manceni wong iki kepenak. Kae perange kalah. Antareja menangan wong kari ngomong kepenak ning sing praktek man cobi. Yen panjenengan pancen duwe terune wong perangan seniki maju, aja mung tayenge ngomong tok. Jane mono biyen yen umpamane sinom, oh alah ger. Apa meneh mung Antareja iki Prabu Pandhu wae tak tantang dening aku. Apa meneh mung bocah wingi sore. Apa nek tuwa niku ora kena perang. Yen kepengin weruh wong tuwa padha perang, Durna wae ditu. Jere arep dadi penganten. Kira-kira angger panten kepengin boyong Sri Kandi tenagane sira samonga. Lah caranipun, carane ditu karo Antareja. Angger ditu karo Antareja ora wani, ora usah kegeden piyak kurang cagak. Lah wong Sri Kandi arep diboyong mungsuh Antareja sing luwih nom ora wani arep mungsuh Sri Kandi. Nggih. Lah mangke nek mboten wantun Jero rawani dilonggo bae wedine Antareja mengkalawan Pendhita Durna. Dasare napa man? Abikane kula niku Antareja mboten wedi kok karo Pendhita Durna malah wedi niku pripun? Dasare Durna kuwi rak gurune Werkudara. Monggo Antareja kuwi anak Werkudara ora anak critane ngger. Anak Werkudara wani karo gurune Werkudara mung dipandheng sing Antareja mlayu. Nah, nang kono Drona maju dijotosi ning Antareja. Biar sakungku rame nggih. Pun monggo mandi dumawon mandi wae dicalon. Nggih, Bapak, terus pada rembugan apa? Ketone tak delonaken kadono mik-mik pada rembugan apa? Sampeyan niku arep dadi manten. Iya. Palakrama kan para Sri Kandi. Bener, Ger. Pun sepuh sampeyan. Tuwa ki ra umur ning tenagane. Mungguli bocah nom. Yen pancen bener ngaku tenagane mungguli bocah nom, seniki cobi tanding karo Antareja. Ya ora dadi. Kenane mungsuh wong nom kenane wong wedok nang wong lanang iki ora dadi. Ora dadi ger masa wong lanang mungsuh wong lanang. Niki sanes perkawis wong lanang mungsuh wong lanang. Awit Antareja nek mboten sepikir mangke dados pepalang. Tur malih kula niki duwe dasar. Sampeyan niku rak gurune Werkudara. Bener Werkudara iki tetep ilmuku Tirta Perwitasari. Dan tetep ilmu ku Aji Sangkan Parang. Lah, gandeng Antareja niku anak Werkudara. Sampeyan niku mboten usah perang karo Antareja. Sampeyan mung cukup maju perang karo Mendeleng. Cukup maju perang karo Mendeleng dileng-ileng tok iki. Tangane karo kaya ngene iki. Dileng-ileng tok iki. Iki. Kalau cukup dileng-ileng mawon, jenengan ora usah temandang. Ora ana critane anak Werkudara wani karo gurune Werkudara. Sampeyan mung maju karo Mendeleng karo Metetek, Antareja mesti mlayu. Terus Kakang Durna pun angger kepengin dadi penganten maju mawon. Wedine Antareja karo sampeyan maju. Biasane ben dilombo monggo. Kok dilombo kok mboten niki mboten dilombo niki yakin. Golo gokin. Tukang mesin lain-lain pun maju mawon. Jan ora dilombo mboten dilombo kula niki krungu sumbare. Samuk Suramrata Jaya Marata Langit Trijan Mangkul Berangap. Yen Kurawa maju Antareja ora gadhang mlayu yen Pendhita Durna sing maju karo Mendeleng Antareja trima mlayu. Jan kok kaya ngono? Nggih kula mireng kok.
pun majeng mawon mungkin dadi penganten pun sunat nopo dereng wis pundi lah monggo pun sunat ki tanding nopi wis nopo iya pun sunat Contoh sini kantor jadi orang tadi mantan jadi contoh sini. Kampian kaya wong jeneng putih to jangan iki. Kerja. Tanding ana pendhita dono. Ya to wani kaya kowe kapan sing cepat. Tanding ora. Dene menten. Antarja. Keluaran. Sing maju sapa? Pandhita dono. Gurune sapa? Gurune sapa pendhita dono? Gurune Rama Werkudara. Akhir Werkudara wae ngajeni karo pendhita dono. Kowe dadi anak Werkudara? Aja sembarangan karo wong tuwa. Ayo. Sing ngajeni bapakku ning Antaja. Wani karo dono dudu perkara wani karo nungsane. Wani karo putane. Ayo tanding karo. Kita dilonggo temenan lah. Ngerti ya iki ora maju. Ora aja. Ayo maju. Aki pria. Baik. Jajune. Undangi sapa? Jajune. Palem. Sunat dhisik ya nak aja sekali mawon dalane waktu kakek dino waktu kakek umur waktu kakek dino malah dipeduli lah ala mawe diampun sunat dhisik lah
kalih songo kagan